Jatuhkan pemang goro-goro. Tak lembu niki seni janger alit anunggal kahit sebudoyo anak ake kebiakan jalaran sampun dangu mboten ngenali gih kok menawi enten salah luput nyo nagungi gih sempurna lho gih mau kencet yuk jeblok gih kebiakan bisa gih aku yuk ngumun karo distopi Banyuwangi satu kaki ini bareng sampe ngomongi mas gih sopo nggih. Aku lu milu wae ane sampean meneng ae kok sampean ngono-ngono tok kene. Nggih. Yo, yo, yo. Yo, dalu kabeh. Pak, Bu. Sik tak dulu niki masyarakat teng mriki niku tandurane. Kapan nggih? Enten buah naga. Nggih. Hebat. Nggih. Enggak, sopo tak ngomong karo sopo ngilu ae. Nggih. Nggih.
nggih. Aku pengen ale panjak sing ganteng-ganteng kene wong Derjo. Nggih. Bapakku Pak dikenali niki Mas Chandra tukang ngendang. Ya ini aku ora kenal. Tali to. Nggih. Pak. Iki saweran. Waduh, saweran guys. Oh iya nggih. Iki Pak Dok karo kowe. Bapak pen kan ditarak dong pen masih ikhlas aku. Sudah nggih. Aku mau mangan iki keseretan ning guri tenang. Nggih. Mau gak tak pangan. Aku keseretan mau ning guri. Bingung golek banyu kok. Banyune ning kene. Sik, aku gak kenal Mas, kok kenalan ya? Iki jarimu cepet lho. Benakno sapa sing muni mu iki? Jarimu cepet. Iya ya. Benakno tendangan bek suwe mentu iki. Oh ya. Lek sorone. Ndak ndak agak popo ngene makane sing seneng. Gak popo ngene akeh sing seneng lek ra seneng kok bedelok to. Lek kok kon gawe digawe. Wek keroken ya iki. Oh iya, aku mau gua bintang tamu. Endi yo? Kendah to. Oke yo, Rini. Nggih. Eh, Rini yo. Nek endi? Endah. Nek endi? Ayo to tata bumi lho. Iya. Yo sik kowe, sik nyanyi karo kae. Ayo mbak Ani. Bangi. Apa oh ngeseri? Iya kak, saya nyanyi kita tamu deh. Rukan sen sen ini
Oh, yeah.
Rita, kecanggungan
Oh,
Ujian dari Allah cari. Kalau aku lima ribu. Wei mau, cuma itu. Wei mau nyebut apa? Nyebut apa? Aku mau kurang pentale cepat loh no. Kalau oh iya, sama duet karo bapak ya. Pak Tegyo, nyanyi. Duet karo anakmu ini loh. Ada toko tempur jore ini loh. Thank you.
ada semut biru meronda aja direbut. Terima kasih, demikian saja dari kami. Man, paman, tak ada nih. Bener, tak ada nih yo. Gini nih, aku nelongso banget. Longso nih apa? Lewat dewe lo ngomong berawi joyo kecilik kecilik nali kok dari si Damarulan. Kok iso-iso nih ngaranya di nyolong pusoko? Walah. Ini aku yuk nelongso. Anak dicilik eh. Dicilik nih batang gede, kegedean. Tak ingin aja wes. Aku eling nek mau jepahe tono nek kesro karo go Giri Samarang. Mula awak mbek aku budhal Giri Samarang ae njaluk tulung. Ayo.